Gawe takjil martabak manis. Halo bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki aku ameh gawe martabak manis bolo. Iki bahan-bahane wis tak siapke, ana tepung, ana soda kue, ana susu frisian black, ana meses karo margarin. Sing pertama iki lebokke glepunge bolo. Aku takerane 20 sendok ya bolo glepunge. Banjur dilebokke panili bolo. Separo wae rasa akeh, sak sedenge sak cukupe bolo. Bar kuwi dikeki uyah sithik ae bolo, aja akeh ndak kasinan bolo. Banjur ditambahi gula pasir 2 sendok ae bolo. Bar kuwi diudak-udak nganti kabeh kecampur rata bolo. Bar kuwi dikeki banyu bolo sithik-sithik sik wae bolo supayane genra kecueren. Iki adonane diudak neh bolo nganti kabeh kecampur rata. Iki dikira-kira kentalane ya bolo supaya ganda kecueren bolo. Disclaimer bolo, iki pengalamanku pertama nggawe martabak manis. Dadi maklum ya bolo nek hasilé engko ora sempurna. Iki banjur tak tambahi endhog bolo, tak pecahke endhog siji wae, aja sekilo ndak kakehan bolo. Banjur diudak-udak neh bolo nganti endhoge iki mau kecampur rata ya bolo. Banjur nyiapke banyu 2 sendok ae bolo, ditambah soda kue sak cukupe ae bolo, aja kakehan lho ya. Bar kuwi diudak bolo supayane rata soda kuene. Banjur dicampur karo adonane mau bolo, aja lali diudak-udak nganti rata ya bolo, rada suwe ngudake sak menitan apa 2 menitan bolo gen marem. Diudak kuwi engko aja lali dinengke sik ya bolo, sekitar 10 menitan bolo. Iki mau sampe tak tinggal 10 menit bolo, bar kuwi ditiliki wis ngembang ya to adonane. Bar kuwi dicepakke teplone bolo, dipanasi sik ya bolo nganti panas utawa anget. Bar kuwi tak lebokke margarin sithik bolo supayane gen teplone ora lengket bolo. Tapi bar kuwi dilapi ya bolo, gen garing, cuman gen ra lengket tok. Aja nganti margarine megung bolo. Masalahe engko adonane dadi kemripik utawa dadi gosong isoh bolo. Iki wis panas, bar kuwi gari diratake, disuntak nang nggon teplone bolo karo diudak gen rata ngiwon-ngene. Aja lali ditutup ya bolo karo diceki karo genine cilik ae bolo, aja gede-gede ndak gampang gosong. Tujuane ditutup iki supayane kabeh gen mateng rata bolo. Nek wis ketok rada mateng, bar kuwi ditaburi dhuwure nganggo gula pasir bolo supayane gen tambah krimi legi ya bolo. Iki bolo wis mateng, tak pindah nang nggon adah, bar kuwi dikeki blue band.